tes. Oh. Jenang pati kurang kentel iwak urang no tengah sogoro. Kayane gak mesti kok anake recel keterak beras larang apane kadek gak ngersolo. Sing penting sabar kelawan rimo. Cewek batu, oh cewek batu, kapan boyo sliramu dadi bojoku, koyo ngene wong lagi gandrung ning ana saya bingung. Cewek batu saka gunung tansah gawe atiku lewung asik Bapak Ardi Mogoco Budi Wijaya Entertainment. Nang batu ketemu cewek sing rupane ayu, yen tak sawang mesem guyu anggek gawe tronyo ning atiku, dasar ayu isih legan tansaya gawe atiku karan yen kalau ora bisa turu tansah klosipon aku tansah kelingan cewek batu, oh cewek batu
sagawe atiku lewung blek sangga uang bojo ndablek cepetno lawang bojo pinara ingkang sekeca mirengaken kidungan wong jejodohan gak kanggo dina rong dina kanggo salawase urip ono alam saling pengertian lomas syarat sing utama supaya jejodohane iso langgeng besok sampi sandang pangan gedhong loro lan pati iku hitungane wong jange sembarang gawe ayo dilakoni supaya gampang golek rejeki ao iyo hae ya iyo ya iyo zaman wis maju zaman komputer ana titel sarjana insinyur lan dokter masyarakat kene pancen pinter-pinter tapi sayang akeh sing keblinger duwe titel ojo disalahgunakno gawe ngorupsi duwite negara enak nyambut gawe nglodro saben bengi nampa bayaran 500 tak bagi wong songo kuman piro iki ayo mas sekali lagi wis mlebu rokone kesa meneh kena gawe bayar mekar ayo dioper langsung aku wingi teko lamongan golek manuk watu pasaran manuk kutut sing dadi kangenan teko omah kanggo
pameran manuk utut regane pancen larang aku duwe siji tak eman-eman karo bojoku disayang-sayang sebab manuk andalan golek manuk gak sembarangan tak rewangi sepeda motoran sampai tiba no pinggir dalan untunge aku helman saiki aku terus gawe helm jare bojoku cek tambah serem bojoku tambah suwe tambah ngalem sebab helmku warnane ireng saiki helmku tak cet coklat jare bojoku cek tambah hebat helm tak cangking ketatap lawang saiki helmku pucuke belang namung semanten kidungan kula pinara ingkang sokejo alhamdulillah mainten panjenengane Bapak Arti wis ana jam meriah temen kendal kaline ungu ajar kenal karo aku lelene mati dituthuk tuthuk nganggo walesane suwe ora petuk ati sida remuk kepethuk jangkrik lek kon ngejak geger ngomong ngejak apa tak turuti ris wong eling-eling kanca ambek aku tamu tanpa diundang moro-moro teko lah wong golek panganan samplokan nek kon ambek kancamu kok jangkrik-jangkrikno le aku iki mang nyanyi ngibur atiku dhewe lha apa kon kok emosi kok muring-muring nek kon niate jagon ayo ngejak apa kon lho kon nantang ambek aku lho apamu dhek sing tak wedeni wani kon ambek aku lah gak wani lha apa temen gak saiki gak wani aku tak sodo kon lah apa kowe anak nyanyi kon lah kon jangkrik aja gawe jangkrik ta iku termasuk kon ngelekno aku liyane jangkrik kon aku ngerti apa sih mbok karepno iya ucok lak koncoku tak kenal nek lak wong kene dasar ganteng anake wong soge sepeda motor tumpakane ya ucok ganteng sayang setitik anake wong gendeng kon ngarep jangkrik wis tak pengen dadak kon tambah ngelok-ngelokno aku aku lak wis ngelem awakmu tak lem kon sepeda motor tak lem ganteng lha kok ono emosi saiki ayo kon ngelokno aku gendeng berarti kon yo melok gendeng oh termasuk atimu loro ya sih lah iya mangkeli lho mangkel ngelokno ya ngelokno nyanyi ya nyanyi aja nyandak-nyandak secara fisik dan mental iya tagak nek kon tau gendeng masih gendeng ya iya kon tak takono dulur kene gak isin kon lah isin apa coba takokno Dik temen akon mungkin saksine akeh kok ayo gak isin kon tak takono dulur-dulur masyarakat mriki sedaya nggih kula nderek tanggep dumateng panjenengan ucok lak nate gendeng nggih lho krungu kupingmu kon krungu kupingmu kon
Dublek teko bobotan ta, Cok. Ojo dublek. Wong kene wis jawab serentak risro kabeh. Kuping tak gedhek kon niku. Tak takokane dhewe. Nek kon kurang tengen tak takonane pisan, Kas. Takonono pisan, Gas. Bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik sedaya, Pak Bu nggih. Kula nderek taket ucok laknate gendeng nggih. Lho, Diamput iki. Kowe iso ngelok-ngelokno gendeng. kate lapo kon Kon ngono wong ngene wong gendeng sih kan. Iya ero ta. Nggo ndi wong gendeng? Menur Surabaya. Termasuk rumah sakit jiwa menur. Iya. Ero kon. Ero. Pirang tahun kon nduk kono? Ono nek 2 tahun. Lho, kon yo melok gendeng kon 2 tahun nduk menur. Kok sing gendeng jekne kok Aku nok menur iku kon nggo menur lha apa? nak menur iku nyambut gawe dadi mandor, Cok. Dadi mandor-mandore wong apa? Wong gendeng. Lah mandore sing gendeng iki aku ta awakmu? Iya iya. Aku nyambut gawe nok kono iku ndelok ponakku, Cok. Ponakmu gendeng. Dulur-dulurku nok kono iku ono sing gendeng. Ana sing gendeng. Jenenge Aki, Aka aku. 3 gendeng kabeh. Telu gendeng kabeh. Oh iya. Sing Aki ambek Aka iku mang wis mulih. Wis mulih Aki ambek aku. Wis waras. Wis waras. Wis gak gendeng. Lah aku Ya sik pancet gendeng. pancet gendeng. Pancet gendeng. Aka Aki wis mulih. Wis waras wis mulih. Karek situ aku Ya pancet gendeng. pancet gendeng. Senajan gendeng ora tau ngamuk. Omong aku ora tau bojo. Esok-esok kalungan anduk. Aris ganteng bojone bongkok. Ucok. Iki nyambut gawe. Bojo nang ngono omah mbok katut-katutno. Apa wis kepantesen ngono iku? Wis kepantesen ngono iku. Wis kepantes bojo mbok katut-katutno wis kepantesen. Ala wis mun kok ngoreng-ngoreng. Kon opo ro nek bojoku bongko? Bojomu bongkok aku wingi ro ponakmu ya. Goncet bojomu tak kira tentara nggawa rangsel tibake bojomu bongkok. Masih bongko aku se abot. Bojoku saiki mbobot. Nek tak priksakno nang nggone pogot. Ucok ganteng bojone petot. Timbang bongkok, Bongkok dirangseli wis gak ketok, tapi nek petot kok tukokno klambi model apa isih ketara, Cok. timbang bojomu bongkok, Alah petot, bongkok, petot. petot. Senajan petot tapi gemati. Iku ngono wong wedok sing seksi. Iwak bandeng diwadahi panci. Ucok nang mburi ngetengi sapi. Oh, ayo. Sapine Pak Hardi bengahno kene mburi. Apane kate gak kok garap. Ngetengi sapi cuma ping 2. Tapi ngono gak nok wong ero. Iwak pindang diwadahi kalo. Ucok nang mburi ngetengi kebo. Termasuk kon keteki kabeh kok teki kewan-kewan kok ngene mburi iku. Iya apa gak? Kadang lek kebelet. Riz, Apa, Cok? bengi iki Budi Wijaya hadir di kawasan atau dusun Pranti. Waduh, Di bengi iki sing punya hajat yaitu Bapak Lurah Iswati. Oh, Bapak Lurah Iswati. Bapak Lurah Hardi. Iswati ku sing wedok. Sing wedok ta lanang Iswati iku. Ya mbok takono kono. Sing punya hajat Bapak Hardi atau Bapak Kades. Bapak Kades ya. Dengan Ibu Iswati. Iswati. Alhamdulillah Riz Ya, bengi meriah. iki duwe hajat. Ya. Mantu Riz. Mantu. Wong gak berharap apapun dari yang lain. Duwe gawe ya, Ya, duwe gawe. Gak ngetokno buan belas. Oh, siap, Bos. Ya, Bos. Makasih, Bos. Ya. CS. CS. Target Pak Hardi gimana? Pak Hardi turu ta ya Indonesia. Pak Hardi duwe hajat gak ngetokno buan. Gak ada ketokno buan. Maka dari itu kita sebagai seniman yang dihadirkan pada malam hari ini, Riz, Waduh, iya. awak dhewe tetep muji syukur ndongakno hajatan bengi iki dari hajatan Bapak Hardi dan Ibu. Mudah-mudahan menjadi hajatan yang barokah. Amin, amin. Bisa menjadi amal sedekah yang jariah. Allahumma Ah. Allahumma
Pak Hardi matur suwun. Lho, Kenapa matur suwun tanganmu nadong ngono? bene disawer kok. Cok, Ojo kakek ngomong. kakek ngomong lapo. Aku jane gerowek geten mangkel ambek. Lah kon gregeten lapo lho, Riz? Kayak ketok awakmu lho mangkel gawanku. Lah rumangsamu aku iki kewan ta? Al-wadu dainun janji sama dengan hutang, Cok. Omonganmu artinya apa, Riz? Janji adalah hutang. Aku janji apa ambek awakmu? Kon malah janji nang gone daleme Pak Hardi ki nak teko jam 8 sore. Aku teko jam pira? Kon teko jam 11 ngono. Telat, Riz. Ono alangan, Riz. Lho, ono alangan. Iya, sepedaku mogok nggo alas ndawar. Waduh alas dawar. Waduh, Iya, makanya aku telat sampai jam 11. Lho. Pedamu mogok nang gone alas dawar. Heeh. Mulane ta, Cok, mulane. Apa? Nek kate nyambut gawe kate berpergian keluar teko oma. Sepedamu ku kontrolen dhisik. Alah padane tahanan yang dikontrol barang. Lho, maksudnya dicek ben ono sing kerusakan. Oh, wis jelas kok, Riz. Sepedamu mogok nang gone alas dawar. Iya. Oh, paling bensin entek. Le bensin iki ono wong tak buka tangkine lho gek mambu bensin gak mambu rujak. Ya ket biyen Cok mosok mambu pecel ngono ya apa? Oh, bensinnya ejek ya. Ejek bensine. Oh, paling yo busine matek. Le ket biyen ya busi matek Riz lek urip lah mblakrak teko peranti. Arek iki rek kok gregeten aku. Iya kandhane kok. Berarti busine urip. Urip. Urip ta matek? Kadang urip, kadang matek. Jaremu matek saiki urip. Ya wingi matek saiki urip. Berarti kon lemu munggah. Paling munggah iku kan munggah. Munggah keadaan ngengkel. Kadang ngengkel. Iku longono personel lengi, Cok. Personel ngemek situ ri. Tak long aku gawe personel ndi wong iku sing tak gawe riwi-riwi yo personel iku. Oh, gawane teko pabrik yo mek siji ku tok yo. Oh, maksudnya ngene lho. Aduh kok gregeten aku. Delok kon kudu tak tampek. Iya. Kandhane kok sing jelas ngono kok. Iku mang ngene lho maksudku. Iku mang berarti kon munggah papat. Heeh. Munggah papat kon. Heeh, Longono siji. Berarti dilebokno nek ngengkel dilebokno siji. Cek kuat. Ya dilongi siji. Lah iya dilongi to. Iya. Kon sing goblok. Wong munggah papate gak kuat tok kate dilongi maneh lek tambah gak kuat arek koclok arek iki. Oh iya. Kon iki tau numpak sepeda tak gak wong sing numpak aku lho kon murui sih. Oh iya. Papate gak ruson Daniel siji. Lah iya. Kok goblok ngono sih jane kon. Kok pedamu sepeda apa sih, Cok? Sepeda besi. Ya aja sampe debok kok tumpaki. Gak ngono ne. Sepedamu iku lanang apa wedok? Gak tau tak engo mbok lanang mbok wedok sepedaku iki. Maksude ngene lho. Kok nek tak jotos nyonyot. Gaji jotos lah apa sih, Riz? Ngene lho maksudku. Nek sepeda wedok, iku Ah. ono tengerane ngene iku sepeda wedok. Sepeda wedok. Oh, berarti sepedaku wedok Riz ono ngene-ne. Nek sepeda lanang iku tengah ono mentole iku sepeda lanang. Ngono Nek ngene wedok lek ono mentole lanang. Lanang. Heeh. Berarti sepedamu ngene. Ngene. Oh, wedok. Wedok kakekmu wong tak tumpaki 20 tahun gak meteng kok. Ora apa wedok lah meteng. Turu mangsamu begenggek aku goblok. Kan iki ngomong sing jelas ta Riz. Iku ngono sepeda wedok, lha kok tumpaki sampe meteng iku. Lho lek sepeda motor wedok. Oh, berarti nang ngene tengerane sepeda lanang ngono ta. Berarti lek mentol ono mentole lanang. Lanang. Termasuk lek ngono Pak Hardi ki ya lanang, Riz. Loh, lah kok iso? Ket Lah, ben wingi- pati yo lanang. Wingi ngumbah sepeda iku tak anguk ngene ono mentole iku. Iku tutup mentole ku semoko gagal panen celok-celok. Kon iku pringisan ae kon iku. Dikandani kok Pak Hardi. Alhamdulillah Pak Hardi ki wong Mulane kon nek glaten. janji ku kudu ditepati. Ya, Sing tak janji. serius. Ngomong Pak Hardine perembok. nanti ya, kok kaget Perembok tak sikut pisan. Pak Hardi halo. Pak Laku Hardi, Pak Awi. halo. Dadah Halo. padani sok. Halo Pak Hardi. Aduh. Halo Pak Hardi. Aduh. Ah, iki Cok Pak Hardi, Cok. Iki Pak Hardi. Apa, Dek? Apa? Bojomu ta iki? Ujug. Bojoku iki. Wes gak usah kadit rayu-rayu kon. Sayang. Apa? Balenono kok kelihatan iku ampiang ngono leh muni sayang. Sayang. Kok gak enak blas ngono. Sing enak ya apa? Sayang, ngono lho. Sayang. Apakah engkau kadoan sayang? Aduh. Balenono maneh. Gak Dek, gak guyon. Guyon Dek, guyon. Aduh sayang kurek. Aja jajat Dek. Aja jajat pe. Hah? Gak. Enak lah ngomong-ngomongan nduk kene. Gak mikir perasaane wong wedok. Perasaanmu lapo Dek? Masalah janggutmu cukur tadi gampang kene. Anggit aku kucing ngono.
Ndak ngomong ngono. Wis ngono ngawur dilokno wong kok gak ditonton wong. Arek-arek sing waplek. Ojo mriki. Ojo ngono wis. Wis ojo. Terusno. Lho ngene wis ngene iki enak goblok. Dek. Sapa sih Dek sampeyan aja muring-muring. Awakmu dadi bojoku pirang tahun? 20 tahun, Dek. 20 tahun. Heh? Ngerti sih perasaanku kaya apa? Gak tau ro Dek aku perasaan. Makane takok. Ojo nyocot ae. Lu takok Aris kon takok. Kok diapakno kon? Aku diajar lho, Ris. Kon digepuk. Heeh. Walah, wong wedok tangane mosok loro. Gak lara. Ngomong gak loro. Gak lara, Dek. Ya apa? Gak loro. Gak lara, Dek. Gak lara. Terus Suwe-suwe lara goblok. Lara, Dek ya. Dadi bojomu 20 tahun Heeh. ngerti suka dukane perasaane wong wedok. Karo, Dek. Makane takok ojo nyocot ae lambemu. Le aku iki bojomu lha apa kon cocot-cocotno iku. Heh? Le aku bojomu lho. Wis ero. Iya, ro. Gak usah kok ngomong-ngomong nang ngarepe wong kampung, wong Ah. samene kae. Lah aku iki bojomu. Iya, Dek. Heh? Apa sih lapo? Ono apa? Aku iku kepengin kaya wong wedok-wedok ngono kuwi. Lumrahe ibu rumah tangga. Lho, sampean lak wis wedok kok gak kepengin dadi wong wedok sih. Wis ngerti. Aduh. Heh? Sing mbok maksud ya apa, Dik? Ngene lho, Dik. Wong rumah tangga iku lek ada persoalan kita diskusikan. Cek nemu solusi lah yang lah lek aku tuh aja tuh lah kopi ya wis. Bapak kopiar yo wis utekmu. Ya Sampeyan menit ngerti sih? apa? Aku iki kepengin duwe anak. Heh? 20 tahun. Kepengin duwe anak kaya ibu-ibu liyane ngono kuwi. Lho. Isu ngedusi anake, ngeterno sekolah, nang pasar ngejak anake. Heh? 20 tahun, Cak. Le, sampean lak wis tak gawekno anak sih. Bendino lak gawe anak sih sampe aku. Yo ngerti bendino gawe anak. kon 20 tahun gak duwe anak. Gak duwe, Ris. Gak duwe anak. Gak duwe. Gampang tak kei saran. Sarane ya sarane? apa? Mela aku mulai. Ngono ta? Mulai nang omahku. Tak jamin seminggu iso duwe anak. Le kon durung tau dipecok wong, Aris. Lah lha apa bojoku kon go mulai 2 minggu. Kon gawa mulai 2 minggu. Seminggu kok. Seminggu. Balik tak gawa maneh wis legrek Ris aku wis karek toleh Kon tok. iki duwe anak tak gak. Sik, lek sampean gak iso gawekno aku anak. Terus? Ngomong. Arek lanang-lanang pranti iki lho gak kurang sing gelem. Le. sayakno, cek iso. So, sampean sayakno ambek wong peranti, kon tak kandhani. Apa? Wong peranti ku bringas-bringas, Dik. Tenagane kuat-kuat. Sampean dikeroyok wong panti kira-kira wong 20, mulai wis ndoweh rasane. Arek iki yo, ngene lho, Dik. Sampeyan lak kepengin anak sih. Sing salah sampean. Lah apa kok salah aku? Ayo saben kate tak gaweno anak sampean mengkurep ae. Aku sampak bingung sing ngendi ya iki tak toleh tak dilek gak karuan. Sik ojo katik nglali. Dadi wong lanang ojo katik nglali. Heh? Apa terus lek awakmu nyengkre lali kesalahanmu? Heh? Kon lali, Cok. Heh? Gak lali aku. Gak lali. Gak. Saiki tak takoni kok. Heeh, takoni apa? Ngaku lho ya. Iya ngaku dhisik. Selama kon nganggur sing ngingoni kon sapa? Sampean, Dik. Tak kandhani Ris, Rinyo. Kon iku sampai dingoni wong wedok, harga dirimu seorang lelaki ku di mana, Cok? Kancane pas nganggur kok, Ris. Wong wedok termasuk bojomu, iku termasuk rasa, termasuk kuat. Gelem nyambut gawe. Kon sampai dingoni lho. Kene lho Ris ya, tak kandhani. Iya yo apa yo? Aku iki kurang apa karo wong lanang. Heeh. Sih, Lho. aku yo sayang karo wong lanang. Ya bener. Iya toh? Heeh. Tak ewangi lek dhek nganggur gak enek tanggapan lodrok. Iya. Aku buka potong rambut. Loh, Ya, sing duwe kurang piye, sampingan. Cek ana sampingane cek kena Lah. gengoni cocote. Ya. Ngono lho. Aku oleh cocok ping pindho ya. Sik, aku buka potong Iya. ngarepe omah. Hmm, Lah oh. aku ngerti sih. Nang ngarepe omah iku? Heeh. Lah ana wit warune. Oh, iya ono wit taruh gede. Tak tulisi potong rambut ngisor waru. Bener. Alhamdulillah. Ya apa, yo? Ris. Bendino oleh kaya 200 150 tak lumayan sih. Lumayan, Lumayan, kan? Nek gawe blonjo. Marung ngono ya. Mbah sapa wonge Iya, sing busek tulisan waru. Dadi Malih kali tulisan potong rambut ngisor. ngisor. Sopoy lah aku gorong buka. Iya. Enak wong totok-totok. Heeh. Yuk potong. Wong nggih. Tak tatakno sih kursine Yo, jene wong lumrahe wong motong. Wong motong, ya. iya. Kursi tak tapakno. Plek. Lah kok wong iki gak gelem? Lah kok marang ngene? Potong. Loh, Ngene. Lho, Gak sida mbok potong, Dik. kok kon motongnya apa? Lah ya tek
kok dipotong ae, lotung. Lotong-lotong. Lah wong potong rambut Sor, ngisor. ah. Ya mesti ae wong e nutup aja ngene. Potong ku. Lotung kok ambek motong ngene ambek dulinan iki apa ya? Lah sing buak waru iku mau sapa? Sing buat sapa? Aja ning ngaku kon tak tonyo kon. Aku, Dik. Sing buat tulisan waru ku aku. Kon Aja niku. ngono sampean iku, Cak. Loh, saking mangkelku sing potong nang sampean niku ya wong lanang-lanang tok. Cemburu sih aku sebagai seorang lelaki. Cemburu ya cemburu tapi ya ndelok-ndelok. Sik, lah nek ngono ku wong mara-mara teko. Marono, potong yuk. Oh nggih monggo, maro ngene. Ngene. Enak Apa sih. isin aku? Lah ya enak sih. Hei, ayo dipotong. Otot gondong Wes kon. saiki ngene. Saiki ngene ayo tak gawekno anak nggo kene ya. Weh. Delok wong nontok iki lho. Kon ning gawe anak nang isor salon kono. Saiki ngene. Ya apa? Aku wis janjian karo Mami. Nah, Mami Okta. Iya. Lapo? Kate dijak motong rambut nisor. goblok kan dari. Sik, tolong ya, Iya, tolong. apa yo? Ngono raine. Le, aja di Tarik, tarik. ngu tak antem kono ngidon-ngidoni. Lah ya Dik semayanan Aku mbak. iki semayanan Lah. karo Mami. Heeh. Iki kate dikai anak Mami. Lah, iku anake akeh yo nang kono. Termasuk adopsi anake Nah. Mami. Adopsi anake Mami. Aja. Lah, apa? Le, wong Mami kaya ngono anake ndane kaya apa? Sampeyan aja ngenyek. Lho. Aja ngenyek. Takokno wong pranti kene kabeh. Wong wedok lek welete apik, masih yo keturunane elek, iku tetep metune dadi apik. Ngono lho. Konde wong tuane elek kok anake dadi apik. Lho, dikandani sampean gak perlu. Mami iki wis tak peseni. Tak kongkon gawekno anak sing ganteng, Nah, ngono. putih, T. keturunan Cina setengah-setengah londo. Gak ngono. Mami ku duwe resep tanggae anak sungguh ngono kok iso dipeseni ku lho. Dikandani kok sampean gelem ta gak? Gelem ojo. Lah kok gelam kok aja gelem-gelem lho. Jare kepengin duwe Le. anak. Kon golek Mami ku anake akeh. senajan anake lek anake gak kebeneran aku sing soro iku. Ben percaya? Iya, iya. Mami ku dalam 1 tahun iku yo. Iku ngetokno anak iku lho. Kadang sak brojolan 5, Loh. 6. Gak ngono iku menungso ta babi jane ngono. Kari ngandel apa gak? Ngono lho. Tapi ya kebaca dhewe lek wong urip cara menungso biasa. Sampe gelem tak gak lek gak gelem ayo Iya pegangan. iya aja. Gelem ojo. Oh, gelem kakekmu ngono. Gelem o. Nek pegatan tak peke dhewe. Nek pegatan tak peke dhewe. Ris saiki nang mburi dulu Ris. Lah apa? Tak tewu nyuraimu kon. Tibake kon yo gek ngira bojoku. Ngene, Dik. Lek pancen awakmu kepingin duwe anak dengan cara seperti itu, aku sebagai seorang lelaki akan rumah samu jembek ngono tak delok aku kok Piye? Aku yo tak turuti tadi lek kon kepingin duwe anak atau adopsi anakmu wong aku dhewe yo gak iso gaekno anak awakmu. Ya wis ayo. Jane iki rada jero rada gak gaduk aku mulane gak gaduk. Gak ditero. Tak tero yo. Iya terus. Ayo melok. Ayo tak tero. Ayo. Ayo. Apa buwe? Wong digendong buke. Ola apa buwe mbok jengkingno. Awas dong uri, enek ukil-ukil iki apa? Mangkano kok ta rasakno. Setel ndangak, disetel ndangak. Buwe. Gak
ketuko aku mek raimu. Ayo, Dek. Umume Bu, Pak, wong tuwa duwe anak bayi lucu kudu ngambung. Kula iki kudu mateni. Ayo, nabung Kak. Ini nabung gak, Nak? Nabung gak, Nak? Bayi kok cangkeme bengak-bengok. Kula niki lak gampang metengan. Anak kula niki bayi 7, kula meteng 3. Wong kula kurupan sandale meteng. Oh, jane bekakasmu lancang. Kono bayi kok samene gedene. Atuh. Nggih, kesalahan kula memang kula ndiku duwe anak. Bapake turunan Arab Saudi. Ayo dong. Oh, Mbok akal ana. Apa akal? Apa tantut? gila nih. Bayi kula niki lho ngentutan. Kok mboten eling-eling kula niki dirabi lurah kene duwe anak niki kula pateni. Aduh, Duk. Loh, aku biyen tau gendaan ambek Pak Agus. Dadine ngene iki. Bayi ajaib apa, Mbak? Kok bayi ajaib? Bayi ini setan. Bau. Loh, ngompol. Mama nggak suka. Mama nggak suka kalau ngompol. Aduh, ngompol. Yang bersih. Atuh. Panas. Aduh, Duk. Duk. Ngene iki lho. Mari mangan yo jek nangis. Nelak yo nangis. Endi sih? Ngombene iki ndi, Cak? Tak cepano ngombe ya. Tak cepano ngombe. Anjene anak mbone ancuk. Lho, dicepakno iki. Lho alah suwun, Cak. Tak domalake rezeki ya. Dikai cacakmu. Anu le anjen aku gak kuat ngomong kon. Mie ya. Berhubung susune mak iki gak metu banyune, Nak. Kon tak kei mie makua. Apa buaiku? Iki air mineral makua. Cuma kuah. Apa? Cacuk itu tadi. Goblok. Makua krek. Kok gak bongko ae kon Ci? Kene. Mi. Kok corono racun tikus sing mati kering gak apa-apa.
anak kula niki njaluk dikudang. Nah, apa cak? Aduh. Anak kula niki njaluk dikudang. Eli genyit. Jaluk apa sih? Jaluk mie. Gini, wong kono ku jaluk mie, wis rumah iki gak kabeh. Cari jaluk. Kacau. Jaluk mie ku sing apik aja ngono. Bayi, kon iso dadi ibuke. Aku dadi bayine. Ngono ngene yo, bayi. Aku ibuke. Ya. Mi to ya. Alah. Kau wedi. Mi ya mi sih. Mi mah. Ngono le mi. Mi. Mangap. Ndok puyuhe mak mbok goyang banyu. Kate mbok sempur kene. Kate mbok sempur. Kene. Kurang ajar. Loh, mampu. Turu anak. Tak lapi nak. Lapi apa? Wis turu anak. Tak tinggal umba-umba turu. Apa? Ayo gerak dolan ae. Aku aku. Kene lho, Le. Aduh mah bue. Nang bubu ditinggal ibu umba-umba. Aduh mah bue. Iya, Nak. Aku iku asline ndelok anak kon iku gila. Gila. Apa? Ono bayi kaya bajul ngene. Turu. Ajane boy nogo. Ayo bubu. Use tak atep. Ayo, nang bubu, nang turu. Nang bubu. Ayo nang bubu kon. Aku gak tak tutup bodol iki. Nang bubu. Loh, anakku nelek. Loh, mari pipis. Anakku nelek. Kondisi nyanci. Kacau. Boy akal no. Loh, kon tak kon bubuk. Ibu mbak-mbak, kon turu ana. Ayo Boy. kon mek gak nurut ya. Dinane iki kon gak nurut ambek mama kon tak keno wong sugih sak Surabaya. Paranormal terkenal Umi Mona Lisa. Kene turu. Meneng. Loh, yuk. Walah yuk. Piye? Emang ana bojoku kabotan nggawa gedang iki. Cepet iki. Kok gedang piro? Sak kondur. Ambek apa? Banyu sak kerdus lho kok kari. Gedang satu ndun bayu sak kerdus, gedang tae. Le, iki mang satu nduk kuno dibanding arek-arek karek. Wong gedang karek loro ae. Lapa kon, Rek? Lho, aku kan goleki anak sing sama janjikan. Aku wis meteng maneh, meteng telu bayiku 7. Lah terus saiki anake ndi iki? Kon ku kesuwen
Coba piye Mi? Aku kok kon mau cari kon bojoku anakku. Lah sampean iki kenapa sih Mi? Anakku mati iki lho. Loh. Bubu nak. Bubu. Apa buwe? Bubu nak. Buwe. Bubu. Ini buwe. Lakune nak bubu ya nak. Buwe. Buwe. Kaya bokep. Nina bubu. Bubu. Nina bubu. Yo alah. Kok gak ambekan. Yuk. Ayo delon Dek. Usoli fardol mayiti. Sembayang mayit ya. Allahu Akbar. Rumah kamu batal aku. Sapa yo? Arek Arek iki iki sing tak jaluk sesuai enggak Mi? yo sesuai. Ya sesuai dengan kenyataan. Arek ganteng, Ganteng, putih, putih, keturunan Cina Semilondo. semi londo Cina. Heeh. Gara-gara ku tanggapan mulai diperkosa semi londo ambek Cina. Wis ana ready. Ndi? Kon gak ngerti ta? Ndi? Jenenge Thomas Sutaji Ijab Kabul Alberto. Dawa aman sami. Jenenge dawa ancane. Ndi areke? Jenenge Sutaji. Apa sih? Ayo buwe kosot. Iki. Arek endi? Iki lho. Se. Ancene arek luar siji ambek bayi Indonesia. Iki mek ketemu wong ayu. Nyopo? Sik tak takoni ya, Cak. Oh. Iki sing program bayi tabung itu ta. Tabung. Aku mek gak tabung gak iso. Lho iya, LBG. Iki bayi tak nyambe. Ya cocok tak tonyo kamu kon. Yuk. Karwane mek peno gak seneng. Sanalikane arek iki nang kandunganku lah sampean ngomong kekno aku mi wong anake sampean akeh. Wis tak umani. Iki bayi kok turune kok jigrang kaya wong gerang. Plesteran Arab ambek Pakistan turune mulak-malik. Iki seneng mek dikudang. Eli genyit. Eli genyit. Lho. Seneng ya. Ayu Rene. Wis iki Richard Sutaji Ijab Kabul. Berarti jeluke kabul. Richard Sutaji. Lah lek akeh-akeh ya bocahe sedeng nangis to, Mi. Wis celun bedes ngono ya gelem kok iki. Ya wis, gak apa-apa, Mi. Ya wis, berarti sampean wis seneng. Ya? Pamitono. Walah ya ngono yuk Ya ya. pamitono. Ji. Anane hubunganku gelap ambek Pak Agus iki aku duwe anak kon. Aku dudu perkara gak seneng ambek kon, Nak. Apa mana ibu iki duwe anak akeh? Mumpung ana sing ngarepno, Nak. Gelem di rambut ibu inya. Wes, Nak. Sing pinter melok ibumu. Aja sampe kon ngelama kurang ajar gedene wani nang wong tuwa. Temenan kon. Ya wis, Nak ya. Sing nurut ambek ibu, Nak. Ditinggal mama gawe susu. Tinggal mama gombal. Wis, yuk. Piye, Mi? Wis Lationo ngomong banci. Bayi. Bayi. Berarti aku latihan dhisik ya, Mi, sak tak go mulih. Aja sampe arek iki nangis perkara. Atuh, Yayal. sikutmu kena bagian. Wis sing kena bojomu ketane kok gak seneng. Seneng kok aku. Sampeyan gak seneng dadak. Seneng deh. Karuane tak kena.
Sampeyan nek gak seneng ngomong aja. Luwe becik ayo pegatan gak bojo gak apa-apa. Lah, pegatono, tak rabi dhewe intane. Ya wis yuk. Masuk to? Tak cepana. Jajak. Gledekan ambek peralatan iki ya. Lah kok gledekan iki apa? Gledekane bayi, mosok pasir. Duwe, aku tukokno meja kaya iku. Anakku. Buwe. Cak. Lah Kok lumrahe bayi ku lah biasa lagi dikutang mekangkang ngono. sampean ngerti sih Cak yo. Heeh. Iki kan dhek iku bisa membedakan. Ibuke kandung kaya apa, aku ibu angkate kaya apa. Dadi mungkin dhek iku rasane seneng ngono lho beda. Ngono ta ya ya. Anakku. Apa buwe? Anakku. Dhek iku kan gemes. Gemes lek terus ngono ya berbahaya. Dhek iku gemes ngono lho. Thomas. Saya tak tunjuk kapok. Bayi kaya ngene. Bapakne kate ditunjuk, Dik. Ayo mulai sik gak sida gawe bayi iki ya. Cacat to. Bapak aku kate diajar kuwe. Apa? Tak kudange ya Cak ya. Jangan Tak kudange. Dikudang ibu ya nak. Po ami ami. Belalang kuku. Siang makan nasi. Kalau malam pipi susu. Bayine kok nyonyo, Bu. Kok ngambung-ngambung sampean ngono. Mungkin gemes ngono lho Cak. Gemes apane? Tak kudange yo. Kudangan kudangan. Tak kudange. Kudangan. Kate lapo? Kate ngudang. Kate lapo? Kate ngudang. Aduh. Lho aku kok didoni. Bu ame belalang kupu. Kok gak gelem, Bune? Kok tambah melirik koyo Tommy. Apa buwe? Sing manut to nak. Buwe. Wis kudangan Pak manut. Sing sayang sing ngono to. sayang yo. Tommy. Buwe. Gelem ya tak kudang ya. Bu Ame. Dilala kupu-kupu. Yang mana jadi kalau malam minum itu. Sing kudang aku lah. Kudangan sing temen ta, sing temen. Kowe disi itu wis Ayo. Po ami. Ame. Alang. Siang makan nasi. Kalau malam minum cucu. Pakilu. Kowe di anak iki rong dina ngono langsung sekarat bae aku. Lah lha apa sih? Lah jahate ambek aku koyo ngono iku Sampeyan iku karo arek kurang sayang. kurang sayang. Sayang, sing perhatian, sing halus. Wong jenenge iki arek. Ngerti ya? Pateni. Coba ya, celuk ya. Tommy. Lek nangis piye? Cek nangis piye nak? Lek nangis piye nak?
biasanya bayi kan nyungsang metu sikile. Iki Manuke sik. nyusoni nangis, nyusoni piye? Kon ku nyusoni kok gak iso sing. Ayo, kene nak. Ayo nak. Ngene lho. Sik. Eh, sampean paling iku apa? Oleh mendem hari-hari gak tau digoyang banyu leri paling. Iki gak hari-hari wujud langsung bayi. Hari-harine dipangan garangan kok. Wis ya apa? Ganteng kan? Iya gandeng, ya wes meneng kok. Lebu maneh, lebu wes, tak kudangi. Asu. Cak, tak dulangi ya. Dulangan, Dik. Tak dulangi. Ayo maaf ya nak. Tommy kuwe ya. Oh, dibacok grandong. Sampean iku ya Apa, Dik? lek dikongkon dulang emo, lek aku dulang kok rusui. Aku dhewe kudu arep, Dik. Maaf ya Tommy. Aku aku mati. Maaf Tommy. Aku Dua. Tiga. Mantuk. Wes dulangan dhewe. Dulangan. Kira dia mangapa? Dik, tak dulange dhewe. Jaman biyen iku gedang kang ndulang bayi ku diadahi mangkok terus digecek. Lek gak ono mangkok ya lepek. Carane gak ono lepek, gak ono mangkok. Tau nyete nggo kene. Oh, ngene iki. Ngene iki kok lek wis lembut, Dik. Terus ditulangno bayine ngene. Palak. Lah kok balik tak dulang kene ya. Ngene. Adem. Cangkemmu iki aja banter-banter kok. Dulange nang raiku ya. Le, mbokne jembok ngono raiku. Kok diapakno? Diapakno? Aku ditabrak aku mau. Ora ajar kon, he? Ora ajar apa? Kon mek gak seneng ambek anakku. Aja sembarangan. Aduh, Ora ajar kon. Aduh, kok aku sing diajar. Iki anakku semata wayang lho. Delon fotone lucu e. Lapo iki kok rame-rame. Pak RT. Anakku, ono Pak RT. Amang apa? Ngendi Pak RT niki? Awakmu dadi apa iki? Bayi. Mbak Inge karo Cok. Awakmu nek golek bayi kok ngene carane. Musyawarah karo dokter. Ojo kok ngene iki. Sampeyan iku diakali karo Mami Okta. Kula wis tau preksa dokter gak mandi yo. Ya. Gak mandi. Gak apa-apa. Ya. Kok iso diweket. Ya. RT apa? Paniki nak gak bocor Ya. Ji. Kon iku kok gelem dijak ngene ambek Okta. Meneng. Wah, oleh wae. Sing penting oleh duit. Aja ngono. Wong Inge ucok iki ya kancamu dhewe. Kancamu dhewe kok mbok akali. RT ku nyocote gak urung ya apa? Ayo tak dokter kan. Ayo. Ngobrol iki. Ya wes ayo. Aduh, apa niki?